Dilungkas lagu ngrene. Wis so pedes wae. Wah. Koyok wah, lu badukan lit. Tunggal arek liwat siwar-siwar sik tas iku yo. Tapi sik arek ku sik sopan yo ditawani iki. Yo mbok asalamualaikum ngono lho, Le. Le. Balik ta yo. Tutup. Abu, tambah sik direk. Kok tambah enak, Mbak? Taune. Sampeyan. Sampeyan yo. Taune enak. Apa mana tempe ne kon? Cangkemmu iki aku deng entuk udeng. Cari tahu nih Mbak Lita. Mbak, seksi ya Mbak. Anu, ngajar nge-gym mah. Ada balikan di aku. Loh, cari sama nuri rapi. Katan. Katan. Anak-anak gue paling yuk. Wah, tandaan desa yang tua itu pakai santan nih. Nggolek yang berondong. Nggak duwe eh. Tapi hati-hati aku ke dalam luar so Mbak. Orang metu dati hati kan. Palingan awak dewe. Awak dewe bisa ngewangi yuk. Iya, semua udah ditokno yuk. Ngising aku, lali sampean. Ditoknya mas. Ngono tok, ke sanggung ngising recek. Telek kono sini. Ya wong ketagung ta. Oh. Ngetangkem apa jenenge? Mambu ae lit lek. Lebake riku ono badokan. Gragas arek. Turunane sapa ya kok ngene.